Isra ya. Ada Nadia. Ayo Bu. Iya. Dek Tita.
Yuk, yuk, yuk. Oh. Ya. Wah, ya. Gerak, guys. Ya, tiga, tiga. Saya cari manis kembang melati. Saya cari manis kembang melati. Yang saya cari manis kembang melati. Melati suka orang manis mana rumahnya. Kembang melati. Saya cari manis kembang melati. Saya cari manis kembang melati. Yang saya cari manis kembang melati. Melati suka orang manis mana rumahnya. Melati. Ala kadir, dir. Tresno ate digawe moyo. Tresno ate digawe moyo. Woyong nalekro satrio atukara.
sayang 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 kami pun sayang. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, Iya sayang. terlena ku dibawanya ke sana. Setelah ia pergi, taruh aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. La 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 la, la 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 la, la la la. Aku rindu, katakan padanya. Aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Siapa ing karya sang prajurit muda, lelore budaya leluhur kawula, mugi tansah nembaka seni tari kuda satriya kuda cingkrang kaparingan asma. Sumangga ing yuda sang satriya tama, netepi ingkang sumapan juret, nedya bela bangsa, dilatahi nyawa gajah, prakarena kesumaning bangsa. Siapa ing karya sang prajurit muda, lelore budaya leluhur kawula, mugi tansah nembaka seni tari kuda satriya kuda cingkrang kaparingan asma. Oh ah, oh ah, aku aku, ah, aku aku, aku, ya os. Ing karya sang prajurit muda, lelore budaya leluhur kawula, mugi tansah nembaka seni tari kuda satriya kuda cingkrang kaparingan asma. Ing karya sang prajurit muda, lelore budaya leluhur kawula, mugi tansah nembaka seni tari kuda satriya kuda cingkrang kaparingan asma. Siyaga ing karya sang prajurit muda, lelore budaya leluhur
pororo, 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 yo. Ya os, ah, ya, lu kira bapak nih ya. Ya, yo, a, yo, ya, ya, yo. Yo, ya os, ah, so, ya os, ah, yo, ah, lo, yo, os, ah, ya os, yo, ah, Yo, Dias. Ayo le. Iya, mun keplak ipan ya. Iya. Iya. Alan le. Piye megang terus kowe? Ora. Ya. Hup. Laran deh. Yo, bapakmu gede. Yo. Nyun keplak ipan ya. Piye le? Gini go, bapak Ya, bilang apa Yas? Matur nuwun, Terima kasih. Pak. Mugi lancar rezekinya. Ayo. Kele, pojokan kele. Oh iya, salah saya yo. Padune, anak dikaryake.
Iya. Wis. Matur Nah, nuwun. cekel dhewe aja kayak bapakmu ya. Ditmu dhewe kan saiki wae. Heeh. Aja kayak bapakmu. Nggo sakmu sekolah le. Wih, apa iki? Iki ngopo? Kayak pilih iki Arep ya. ngopo? Gandrung. Gandrung. Oh iya. Lah kok kowe pinter le milih? Iki ibu-ibu ki. Ah, iki ibu-ibu iki piye? Sing Ora legan, sing apa-apa legan. jarene nek ibu-ibu aman ngono. Heeh, Mbak Nin ki ya oleh. Coba Mbak Pina kan ya oleh. Wis Evita aja. Ketunggan. tetep sik dipilih tetep kene. Opa enggak. Pak saya renduk-renduk gimana? Atiku rasane betul Iya, iya. tansah elingan. Ku pingin nyentuh sedulur wis apa tenan. Cinta janji tekan kowe ngapusi. Nganti saprene suwene anggonku ngenteni. Nangis mateko ranas uripku. Lepas tetes elo ning dadaku. Tutup rampian nyar sing ing jero lemariku. Nanging petranyar sing ora mereke ing aku. Yo, yo. Sampai kalah. Iya. Wis, piye Terke Yas? mulai, heeh. Heeh, terke mulai. Ngene Piye, iki, Yas? salin. Piye Yas? Rasane Piye? piye Yas? Anteng, duduk anteng nggih Bude. Apa? Mbok De. Dicium ora gelem ki lho. Iya sih. Iya, iya. Ya, ayo Bapak nih. Wayahe, wayahe. Oh. Oh ya. Heh, ya. Zup. Wes. Yos. Ah. Tuh. Ah. Ah. Lo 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 lo. Yo, ae. Heh, ya. Zup. Sapa? Anin. Ayo Nin. Nin. Wanira. Wani ora? Ngajak ibumu, ngajak Oh, oh, ibumu. oh. Ayo Bu, ayo Bu. Ayo. Tunjukkan pesenamu Bu. Ayo, Bu. Kayak ini, sik kon maju ibumu, Nin. Ibumu sik dikon maju. Ayolah, ayolah. Legani iki lho. Bapaknya siji, anakmu loro. Ngono lho. Malah kadir
Piye mani ora? Ayolah. Ayo dikancani bone. Wangi sapi sonyo ruri wawayangmu tansah rupeta ing netra paras bulanmu leret-leret mili ngrembuyo tresna tawa ing ati bapujanku kembange intensno ora tresna yen ra karo sliramu ora iya saya dine rasa tresno muga sliramu tan citra kayung yon kasmaran segara madu Ya. wis lunas Yas. Yas, bapakmu nek ngono. Yeleng, yeleng. Nyuwun ngeplaipun. Nyuwun saweripun. Yo. Yuk, yuk, yuk. Ayo aja kleru lemida. Tepuk tangan. Iki jarene Budiah ya pengen jajal. Ora sida. Ayo mas, mana mas? Ayo. Ayo bu, nanti bu. Ya. Yo. Ya, keplaipun ya. Saiki Yo, Budiah Budiah, rembuk Budiah, Pak. ayo. Ayo. Budiah. Wanira. Iki mana mas? Iki pengen. Heeh. Os. Yuk. Ya, os, ha, yo, ha, yos, iya. Yuk.
ya nyuwun kepripun yo Haya Tiba-tiba. Mas Gandong dia sudah Yo. Jalan-jalan. Oh. Yo ya. Biasa yo. Iya. Ayo sang. Ada Satria Muda Cinta Dan audio sound system. Wasik Merabel di Bali Beteng rasane ati yang ada segiting liat hanyalah aku kowe lapuk kakesan Nimas wong ayu tak jalo ojo Sangiting liyan hanyamah tresno kowe akeh pacoban arep lupaku ngerti kakesan
ayang-ayang. Tombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran lan mangkate kaping pitu salat wengi lakonono kaping telu wong kasolat kumpulono kaping papat kudu mantan ingkang luwe kaping lima tiga mati ingkang suwe Kidul tansah sapa kumun unging ana sakara kang nyata gedhe omahe kulong tukulong ora cacat saben bayar rono jalma kang nyata wani sembrono kreta bencana titihane pasor yang dewa ora ono adike katon sumena uga nyesemake netra bisa nyesemake roro kita ratu ingkang segara kita roro kita ayo yo korban berjatuhan ayo haya yo Evita aman? Oke. Mbak Bina aman? Oke. Ain aman? Oke. Pepet masih aman? Udah. Masih sehat? Udah. Iya. Yo. Yayat, ayo. Bororo.
Bener Citra. Ada dance audio, terima kasih ya. Ada Om Dana. Diuter Om Danang, diuter dong mau. Blinker. Pelajaran bahasa desa Utawis, Amargi, Adan, Jelat, Kasar, Mabesi.
Iya. Trot. Haya. Lagi ya. Ya. Kicir-kicir ini lagunya. Ini lagunya. Lama yang tua dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan, memang sengaja buat menghibur dia. Haya. Iya. Sasa. Iya. 14. Oh ya. Ayo Kak, pulang. Iya Kak Obi. Terima kasih. Ya. Yo. Posto mau wis tolak balain sekolo. Dosan kaya hang rakyat toto sasaje. Kanggo srana konira asok pamuja. Amamita nugroho saking yang wede. Kita bolno koniro terbibat jongko. Ditanggowo Jatuh betapa sugiyo. Kampece ketitik ang Allah
aku dheweke goyang-goyang saya yen ngerti aku nampake carane mlaku saya digawe-gawe Kira-kira umure loro pitu. apa kuwi Wis padha sing lungguhne
pulang yuk. Ina. Thank you.